Oh. Yeah.
Guntur ketup lumempak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang arsa nglebur wiati Mbok Karno adikku cah bagus adikku wong gagah ku Mbok Karno ana dawuhmu apa kakang ngelimpe lawan pun kakang kowe arep ninggal tawang gantungan jenggilang jenggileng kowe golek papan iso metu saka tawang gantungan sirmu piye kakang Rahwana sing gedhe pangapuramu yen to dina samengko aku kudu ninggal tawang gantungan ya mergo nggonmu wis apus krama kelawan aku mula ora aneh yen mataun-taun aku wis tekaning pati nanging sukmaku nglambrang ora entuk kasuwargan nalika semana kowe dawuh kelawan aku yen tawang gantungan kene papan kasuwargan nanging jebul kene papaning para yatma ingkang ngenteni dina akhir ingkang ora katarima sowane marang pangayunaning Gusti tegese kowe ngapusi karo aku. Aku ora wangun yen to mapan ana ing tawang gantungan. Aku kudu golek kasuwargan, aku kudu golek ya kuwi papan kanggo cumondhok sukmaku Kakang Rahwana. Mula dina samengko pepuntoning tekad aku kudu ninggal tawang gantungan. Mbok Karno ana dawuhmu apa? Kowe kudu kelingan nalika jaman ing wis kepungkur. Kowe dadi senopati ana ing negara Ngalengka diraja belani lawan pun kakang mangreh para wanara balaning Rama Wijaya. Nadyan Siadi tekaning pati mula ora aneh. Yen to sukmaning Siadi kudu kumpul karo pun kakang. Kuwi ra penemumu nanging penemuku ora ngono. Mergo tumrapaku dalaning wong mati kuwi dhewe-dhewe, kowe duwe dalan dhewe, aku duwe dalan dhewe.
Nadyan ana ing jagat aku klebu adimu, nanging nuwun sewu Kakang. Wiwit biyen tekan saiki aku ora tau cocok karo caramu nggonmu mangreh para kawula. Kowe dadi pangareping kawula, dadi nalindra ingkang dak sia marang kawulamu. Kowe tansah anggunggung awakmu dhewe tur kasinungan watak angkara budi candhala. Wis marambah makaping-kaping gunku ngemutake kelawan kowe, nanging kowe ora maelu. Mula ora aneh yen to sedamu sukmamu lambreng ana ing tawang gantungan. Mula perkara iki beda aja mbok padhake. Nalika urip kowe dadi tunggal getih karo aku, nanging yen to tekaning pati duwe dalan dhewe-dhewe anut kelakuane nalika urip ana ing alam padhak. Ning nalika semono kowe mbelani karo aku. Sing kandha sapa? Aku ora duwe niat mbelani karo kowe. Nanging aku mbelani bumi wutah getihku, ngalengka kuwi bumi kelahiranku. Monggo aku senopati, monggo aku satriya negara ngalengka. Jiwaning satriya kuwi kudu wani mbelani bumi wutah getihe. Niatku maju peperangan ora kok mbelani angkara murkaning Kakang Dasamuka. Nanging mung mergo nggonku mbelani kelawan bumi wutah getihku. Cukup. Cukup rasah ngecumpang deleming ngandar-andar ngenduka rujakmu. Wase kowe eneng kene. Yen Kakang Dasamuka jenak eneng kene, daturi nyekecake lenggah. Aku tak golek dalan kasuwargan dhewe Kakang. Kowe kudu neng kene. Aku njaluk pamit. Kumbakarna. Kumbakarna. Wah. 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 Sarto golek pitutuh kasuwarganku ana wujuding wong wadon ing ngendhek laku ning Kumbakarna. Kowe sapa? Nami pasang kalimang tabi tinebihna nyelodine dumawaing tawang towang pangeran. Mboten momokal menawi jengandika pangeran tumunten sumpe dhateng kula. Ora. Durung tau-taune wanuh, durung tau-taune ketemu. Lah kok dadi kowe matur yen to aku lali karo kowe. Mataun-taun anggen kula leladi lan panjenengan. Bebasan bungah susah ripun raosaken sesarengan. Nanging jengandika pangeran panglebur gongso ngrumiyini gugur wonten ing pabaratan. Tumunten kula sowan dhateng kayuwangan wangsul dhateng Karang Kawidodaren pangeran Kumbakarna. Menapa paduka supe dhateng Keswani? Wah, dah. Keswani. Oh.
Sinomati, Sinomati jagat kinari. Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut ambrakang hawi tonton denceng dencengan om dedyan kala rudra mas pati raja dewaku dalan persasat kok lumaku ing wanci peteng babak obor sastra wis puluhan taun gunku ninggal sarta pisah lawan garwaku Keswani. Lah kok dadi nemune dina samengko kowe nemoni nglawan aku Keswani. Sembah kula punjuk pangeran. Yo Pak Tompo. Ora liwat pangestuku tampanono. Mumpun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Inggih menika awrat-awrate tansah inggih menika ngupakara dhateng raos tresna. Tresna ingkang sejati dhateng jengandika Pangeran Kumbakarna. Nadyan sampun murut wonten ing kasedan jati nanging katresnan kula mboten badhe luntur. Kados nate ingkang sampun kula aturaken leladi dhateng kakung menika mboten namung wonten ing jana loka. Nanging menawi saged kedah mapan tepet suci. Kedah tetep setya bekti dhateng guru laki jer menika dados kewajibanipun pawestri. Syukur. Yen to kaya mengkono wanita sejati ora ana ya kecoba mung kowe Keswani. Nanging kang dadi kaget ing atiku, apa to sababe dene kowe nyegat lakuku? Raos nggumun. Tuwin gadhahi raos panalongso ingkang lebet sak lebeting manah. Dene jengandika Pangeran Kumbakarna inggo sepriki katingal tasih montang manting lampahing sukma mboten pinanggih kasuwargan. Keswani kula wonten dawuh iki ngendhadhake tandha pitakon jroning atiku. Monggo sasuwene aku urip ning alam padhang niatku aja nganti tumindak angkara nadyan aku kuwi dadi kadang tarunane Nalindra ingkang hambek candala budine Nesta kaya Kakang Rahwana. Nanging aja nganti aku kelepetan dedusaning Kakang Rahwana nadyan maju ning peperangan. Legetane atiku tak sumpahake marang kiblat papat segara gunung isining rina wengi yen tonggonku maju perang ora mbelani karo Kakang Dasamuka nanging mligi mbelani kelawan bumi wutah getihku. Nanging iwa semono isih kedunungan luput nggonku wis tumindak saka pangrasaku wis bener jebul bener ngendikaning kaki-kaki padha nyebutake bener ing jagad pieneng telu bener tumrap pribadi bener tumrap bebayan lan bener sing maha agung utawa bener sejati. Benerku durung karuan benering bebrayan semono uga benering bebrayan durung karuan bener tumrap sing gawe jagat iki sing tak rasakake ngeman sanget dene mekaten lampahing sugeng paduka Pangeran Kumbakarna namung semanten tasih wonten margi ana dalan piye ngepunti bilih turasing sang begawan Wisrawa nadyan sedaya sampun tumpes kelor wonten ing peperangan ageng nanging paduka tartemtu emut dhateng kadang paduka inggih menika pun Gunawan Wibisana ingkang nderek sang Rama Wijaya inggih dinten sak mangke tasih sugeng
soho mesanggrah wonten ing pertapan Candra Manik inggih menika peparab begawan Gunawan Wibisana pangeran pangeran Kumbakarna. Pandhawa tata katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta ilatar. Gunawan, Gunawan kowe isih urip tekan seprene. Dulur-dulur wis padha tekaning pati nanging isih katon diparingi yuswa panjang karo sing gawe jagat. Kesuwani kowe baliyo nang kayangan netepono kalawan kewajibaning kawidodaren. Ikhlasno aku bakal golek kasuwargan sarana aku tak nyuwun priksa karo adhiku lanang Gunawan ana ing pertapan Candra Manik. Muga-muga ndang entuk dalan nggonku entuk kasuwargan iki keswane aku njaluk pamecahayu. Sering astina maha prabu oh.
Duryudana alon nangan di kodo hari ningsun Purnomo Sidem Awikna Mastu silat mring wang jagat karana Sirah Nanda kawisaning Bisana Sana sinawung lan lopes tumasis tantun lambaing budha jinantur tutur katela tulat-tulat mlating baradya winarsita apa mepran wiskara karana kiyo tumiyung jaman Di tameng lalu tomang ke teka pasaran yang gubito tanpun nenggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar dumatining payang purwo purwakaning gondoli narik rututing boso dungeng munung musu roso yanira raso yokaraos mulat sariro hang roso mani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwe wis rinakup caing carito lo beci wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatin amriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darum yang Kartika pinurba kodrating kawoso saharira trihangi dri bawono purwa tekeng dusina gilir gemanti temandati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kosi rambun kaya jawa pating kerembiang dadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron monom yang buron tuyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan nari sanggi pangrawi ingin ngarsa merbawani jagat mungging jagat pitan duk mungup-mungup mungging hangrane wukir abang merngangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi pangarko sembelak kanan kiring abang esmu jenar kabar bawah nari sanggiwang basonto tanam tuwo katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kemulan gendhanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mega Hanya kita juga yang menunggu dati purwakaning kondo Saratrimang keimbang imbang unutan sami kejawi amung gemelaring negari ngastino Ya brojo yang gajah huyo Ya yang iman benawi Ya yang kuru janggolo Pranyoto negari kengageng Tuning gagung dasari ayem Tuning hayum Projo yang dumati sangking puluh-puluh bebanjaran Singa saban tuyo benawi tinampi ombak samudra biruang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting sakrawala wane-wane cakri ing wisik sameneh kineping jurang corong kinepung guwa serung kinarya susuwing peksi lawet miang sarang burung
menurugi pasisir antara sasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanam tuwo hang rembuyung royo-royo karang gitri rowiro-wiro ning klopo prato lebih misubur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing toh yang ngemijri saking sendang-sendang pening tirtane iline pinoro poro planeti nampi waduk binendung-bendung kinaryo hangin sawah miang patek galaning noro kismo wakil pangulain tetanin bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo sadyo tinanduran tanan tuwo kang berakapi kan yobadari sri agilaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi patekali tunggu pulau wijeng yang rembuyung kegodongani ambiet woi nganti kaya manglung manglung wabititani polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadyo tan kejiwo, cinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon rojo kaya pitiwin sang-sang rembuko lamun jangak lering bangunan lamun wanci serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi dadan ono carane kandang aku kinancing palang labet tebi saking tindak durjana cuti samyo sayek saya kokapya karo luhuring nusa bangsa tuwi negari ngestina wana gungi mbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumrah sadya dadur gureganing lingkungan langkung-langkung lampun to tinaliti jalma samur sambet ing sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samajin amatan daya dinayan sawiji-wiji semapan jati ning siban ing pinriji amet temah wujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negari ngastina lagusna lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagati dhuwur kukuse turto adoh kuncarane turto kasusring manca praja lah sinten to wau ing asta pusaraning adil praja ing astina menangi rucapno dosa namaning sanata dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu duryudana ya prabu joko pitana ya Jaya Pitana, ya Suyudana, ya Sanata Prabu Gendari Suta, Dastratmaja, ya Sang Tripamangsah, ya Sang Kurawendra. Nalindra pepaku ning bumi ingkang hanggung jejekaken kautaman. Risa juga lenggamat dening jambar, ora mantra-mantra sipating Ubathara, kaya Sang Hyang Bathara Kuwera, dewaning kesugihan, angit Jawantah. Ing jawan der blabar sangganing puraneka samyong gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit papasasat atau pandengkul datan poslo miwas sangganing para anu ngatungguling praja ing astina ingkang sampun kepareng nyerpepeh nyerpepeh pindha soto metarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa menika to warnane sang nindya mantri muka parsaning praja adhedar ming paloso jenar rekena pati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantal pati menggerakkan ujun marang para praja ing astina pandhita ing saka lima ya ing saka panca peparap Danyewang Drona ya Sang Kumbayana pandhita buntas kawruh sithik paningae itu sabarang pangandikane dadi turto kasimungan kasekten dinangkung bebasan tinata mendat jinuro menter tinumbak bengkung sinuduk putung sang dobo pegawan duno menggerakkan sinopati gegeduk tetanggulan yang kewuh bebeteng projo ngastino nolindulai ngawonggo sangat dipati Basu Karno ya Basu Seno ya Suryo Putro ya Suryat Mojo Narpati Basu Karno menggerakkan Kadang Noto Satru yang tirta Tilar Raden Haryo Karto Marmo Ringwingi ngander Melabar sangganing yang samyang gantung sibo Tumpang dengkul Pasi baning Purwadyo Bolo Obro busaraning Purwadyo Bolo Lamun kacondro Ing abrit kempal samyabrit Yang cinondro kadyo giri pawoko Giriaraning gunung pawoko geni kaya harga ingkang dawa kawelager
ingkang seta kempal samya seda Cinandra kadya kuntul saba ing ler-leran. Ingkang ijo kempal padhejo yen Cinandra kadya tetanduran kang tasih gumadhung. Ingkang cemeng kempal samya cemeng yen Cinandra kadya gagak mungguing pasitran. Palandri mangke tidhem jinem madaning pasewakan negari Ngastina. Naden gegodhongan taneng ngobah samirana datan mampah. Kabar sumung swaraning pandi gending gemblak. Kriya kemasan tas keparangan ambut Kartiso angsuwang. Pating sareng klong, pating sareng ngambal kanjur mandyaraga. Wayan peksi engko imunyang pancak suci, ora saru, malah sari seneng jroning pasewakan. Parandri Sanata sampun keparang lenggah. Suprandri sak mangki dereng keparang medhar pangandikan dadi tambuh-tambuh sutaning galih. Sangya para sesepuh ing sami lenggah madaning Datul ya Brajeng Ngastina. Dadak sak kleng kawis tinggal rawipun pandhita ing Talakanda Sang Mahatmursi Wara Bisma ya Sang Gangga Putra. Dadak kejo tinggalih nonteng Ngastina Prabu Duryudana. Sigura ngelacani lenggah ing ngeyang. Anyar ngiswaraning bendimu nyo mangungkung. Kajina bilih Sanata ing Ngastina harus medhar pangandikan. Dadi kumanguli jeling pangandika Sanata ing Ngastina Prabu Duryudana. Ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring ngulung kapurba risang murbeng rat. Thank you.
sretenon ning pase wakan maneka warna Piteng Udyana Miyang Pancra Sarwarama Manik Nara Nara Wata Obro Prabanyo Kang Sumirat Obro Prabanyo Kang Sumirat Kenyaring Teco Laliwa Lir Kilaci siring dadin Ong Wimbo kekondom re Mingin Katiuping Maruto Maruto Mando Hong Hong Saparan Mangambar Kongas Leng-leng kati nengkang Awan sopo sopo oh.
nikeng astina samantara tekeng Tegal Kurunaryo Yo Kresna laku Sireng Prasurama Miangkan Wajanaka Dulur Narada Kapangya Tegal Wiluri Melu Karya Sang Bupati Bupati Diwang Sumono mangat dini luwih Ono sarmin taning sun jagat Wasi saning ubodoro Paman Paman Haryo Sengkuni Ayo ndadekake kagiyat pekeniro si paman Ingdung siwit isun biji mangar somo Paman Haryo Kepatian Kalo nukno ninggingkir anak Prabu Saka langgung gurawalan panampinipun ngabdi Kepatian Dupiku lo tampiti mbalanipun maduka anak Prabu ingestino Wontening jawi sanget ku atau sing manah pindoron salombo Pinanjaring alun-alun kumitera caruk maras Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebe saking raos kemarasan nggir wonten sabda pangandika paduka kepareng ingkang bapa cumadung dawuh kadiparan anggone si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula ing madya padha wonten ing delahan menawi paduka ndangu babakan Toto rakiting projo sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci projo paduka. Katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nunggir. Kawula nuk-nun inggih. Dadosaken bombong raos sing manah ora liwat pakaran ingkang utama tindakno selawasi lan prayogakno anggone ngadhep ngarsane ingsun sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatihan nggih anak Prabu Ngastina bapa Penembahan Durna sarawuh jengandika bapa Penembahan Durna kasekecakno anggen jengandika lenggah madaning datulya negari Ngastina bapa Penembahan Durna Kau semua lah sila bertobo, semua lu kimbel, semua rante, hawelok. Lon muni geger. Sampun boten kirang prayogi piswani pun ingkang bapa ing saka lima wontering datu loyo projo Ngastina. Namo keparung ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina ngger, anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa Penembahan Durna. Kula naknan.
sampun mboten kirang rayo kipiswanipun ingkang bapeng Sukalima wonten ing dalu ya Praja Ngastina menika. Miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sawetawis lenggah wonten ing dalu ya Praja Ngastina asu ing dados napas sasat ing dados riwi. Mugi kasekecak mangken jengan dika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nuwun Yayi. Sampun mboten kirang rayo kipiswanipun ingkang raka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Araka mugi kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Sampun kula tampiya karya bombong raos ing manahipun ingkang putra Ngastina, Kakang Prabu Karna ing Awangga. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno ngresi adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Aulana lho niki Kanjeng Kakang Prabu. Sampun mboten kirang rayu kipiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo dene lan sak sampunipun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kakang Prabu Ngastina. Mustak tompo siat diatur bekti. Ora liwat pangestuning pun Kakang ratakno mring sanggyan ingkang padha sebo. Lan tatanan sanggyan ing kawula Nayaka lan Sentana. Aja nganti ana ing padha saur manuk. Jenenging senadya babarake wigatining pasewakan menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Kanjeng Kakang Prabu jimat semban kula Kakang Prabu Duryudana. Nun mangke yang dereng sawetawis dangu rawuh jengan dika Kanjeng Hyang Atalkanda ingkang wayah ing Ngastina ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Hyang wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang Yang Bahat Morsi Worobismo. Om Mas Tunomo Sidam sekaring Bawono Langgeng. Iya, Putu Prabu. Banget panarimaning pun yang dini suwaning pun yang anu ning Praja Ngastina dino samengko sinugoto panem bromo soko Putu Prabu Kurupati. Lakuku soko kental kondotan sapi nawinganing kawidadan niring sambi kolo. Mung kepareng aku ngaturake pudya pangastawaning kene yang ngetal kondo tanpa nono putu. Lho pundi nggo jimat dayanono ing kasantosan. Namung ngandhatosaken gugup gagap guragapan raos ing manah. Dene dinten samangke jengan dika Kanjeng Hyang kepareng rawuh. Monggo tanpa cecala ingkang saderengipun handhatosaken kakiyat sotaning manah ingkang wayah ing Ngastina pun Duryudana Kanjeng Hyang. Mengkusur haus kades bundi bila paduka Kanjeng Hyang paring dedukan dateng yang wayah monggo kula turi paring dawuh badhe kula tampi kani lego legawaning manah nanging menawi rawuh jengan dika Kanjeng Hyang mligi tetinju dateng Praja Ngastina namung atur panuwun ingkang saged kula aturaken dateng jengan dika Kanjeng Hyang ing Atalkanda Hyang Mahatmursi Worobismo. Duryudana wonten timbalan kiraku wong sak Ngastina iki wis padha ngerti kabeh. Nadyan Bisma kuwi mapan ana ing Atalkanda, nanging aku kuwi jejer putra bumi negara Ngastina tegese negara Ngastina kuwi bumi kelahiranku. Negara Ngastina kuwi bumi wutah getihku. Nadyan saben dinane Begawan Bisma kuwi mapan ana ing Atalkanda, nanging pendak-pendak aku duwe rasa kangen. Lan kepingin niti periksa kelawan kahanan negaraku iki Duryudana mula yen to pendak-pendak Begawan Bisma sowan ning Praja Ngastina aja ana tuwuh tandha pitakon jroning atimu ya mung merga nggonku tresna kelawan bumi kelahiranku iki Kurupati. Maturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ing mekaten ingkang wayah ing Ngastina jumadung dawuh menggah kados pundi kawontenanipun negari Ngastina sasampunipun dipun asta dening ingkang wayah pun Kurupati mugi keparenga paring dawuh ingkang tetelo Kanjeng Hyang. Ngono iki yen pancen kaya mengkono pandanganing Putu Prabu yen upama aku matur apa kira-kira Putu Prabu ora gelo penggalihe merawi mereka pak pangantikanipun Kanjeng Hyang badhe kula tampi kani lega legawaning manahipun ingkang wayah ing Ngastina yen pancen kaya mengkono midhangetno kepareng aku tak rada maju nggonku suwan ya putu supaya aja nganti duna dungkap panampaning Putu Prabu Ngastina
nggonku ngonceki babakan negara Ngastina. Kula semanggaken patuku Kanjeng Eyang Atalkunda. Hendra ingkang puspita. Kasireng samirana mrih. Sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning griya om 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 Kurupati. Wonten timbalan. Yen ta wis entuk purbawasesaning Saka Putu Prabu, nggonku bakal ngonceki negaraku Ngastina. Tak wiwiti naika Ngastina diasta dening sawarga pamanmu, ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ngastina iki kondang kuncara kajana priya. Ngibarate jagate nganti kebrebeken marang ngembandanging negara Ngastina, ya ageng, ya agung. Apa ta winastan ageng sabab Ngastina kuwi jembar agung kuncaraning praja nganti tekan manca praja. Wekasan akeh kang padha lirip, akeh kang padha kedanan karo kahanane negara Ngastina. Iki nalika diasta dening pamanmu Prabu Pandhu. Inggih. Nalika Ngastina diasta dening wong tuamu, ya kuwi Kaki Prabu Destarata, upama Muduna. Upama Muduna kuwi ora sepira. Merga ora ketang sithik, Destarata tautate ngangsu kawruh babakan paprintahan marang adine lanang ya kuwi Prabu Pandhu. Mula Muduna kana negara Ngastina ora sepira. Nanging bareng Ngastina iki diasta dening Putu Prabu Duryudana, Kurupati. Upama aku matur apa kira-kira Putu Prabu Ngastina kuwi ora gerah penggalihe. Kula tri paring dawuh ingkang tetelo. Menika dados pamecut tumrapipun ingkang wayah pun Duryudana. Bagus. Yen to kowe isih nampa panyacat, isih nampa panyida. Tegese Putu Prabu isih gelem didandani. Lah, yen kepengin prisa Ngastina nalika diasta dening Prabu Pandhu, nalika diasta dening wong tuamu lan nalika diasta dening Putu Prabu Ngastina, iki sungsate adoh banget. Sungsate adoh banget. Kurupati, wonten dawuh. Ngastina kuwi ora larang sandang, ora larang pangan. Ngastina kuwi ibarate kaya dene winih ingkang binekta kukila miber tiba ning lemah. Bakal tukul angrembaka. Dadi tumrap aku yen nganti kawula Ngastina kuwi kurang sandang, kurang pangan kuwi nuwun sewu. Ora kok perkara lemah Ngastina kuwi ora subur, ora kok perkara lemah Ngastina kuwi ora iso ditanduri ning kebangeten peperintahane. Kebangeten peperintahane. Inggih. Pendhak aku suwana ning praja Ngastina sing tak sumurupi para kawula padha regejegan. Padha kaporo kawula akeh kang padha bentak sirah.
para kawula kana-kana ing padha memungsuhan, padha plirik-plirikan, padha sikut-sikutan. Mongko bareng tak takoni perkarane apa? Perkarane mung perkara sepele. Yen ora sandang ya pangan, yen ora pangan ya babakan wujuding brana picis. Iki nandhakake yen to kawulamu durung tentrem, kawulamu durung ayem. Mongko bola-bali eyang mengetal kondo wis paring dawuh kelawan sira Putu Prabu Kurupati, patang perkara nggih. Patang perkara wong kang dadi pengareping para kawula kuwi kudu nglakoni patang perkara. Siji, yen sira wis mengku tegese yen sira wis dadi pengareping praja, tegese wis mengku derajat lan pangkat. Aja lali kowe kudu mangku. Sing mbok pangku sapa? Sing mbok pangku ya kawula sing akeh banget mau. Kowe kudu saguh mangku marang para kawula. Yen wis bisa mangku, kowe dadi apa pengareping praja sing bisa momot. Momot kuwi apa? Madahi apa wae. Tegese momot, kowe kudu bisa madahi marang wewatekaning kawulamu ingkang sepirang-pirang. Mongko wewatekane dhewe-dhewe kuwi kudu bisa mbok mot ana ing lahir lan batinmu. Sakwise momot, kowe kudu bisa momong. Elinga Kurupati. Wong dadi pengareping praja kuwi ora kok kowe lungguh dampar sila tumpang kowe menang nepak bun-bunaning kawula kuwi ora. Ning kowe dadi pamomonging para kawula. Apa kekarepaning kawula sak bisa-bisa mbok turuti. Yen patang perkara ya kuwi mengku, yen wis mengku mangku, yen wis mangku momot, yen wis momot kowe dadi bisa momong, kuwi tok lakoni kawulamu ora ting slebar ora karu-karuan kaya ngene iki. Kawulamu ora bakal kekurangan, kawulamu ora bakal kecingkrangan. Iki angka siji. Akeh para pinter pendhita resi winasis kang nyebutake yen kowe wis dadi nalindra pengareping para kawula, kowe kudu tata. Tegese tata, pinter meranata marang sagunging para kawula, manut karo pambegane dhewe-dhewe lan manut karo kekarepane dhewe-dhewe. Sakwise tata kowe kudu titi, titi naliti marang sakaing perkara eneng kawulamu. Sakwise titi kowe kudu titis, tegese titis kuwi kowe kudu bisa meratitisake paningalmu nyawang marang mubah musik ing para kawula. Aja kendhat tansah titi, naliti sakaing perkara lan ingkang pungkasan kowe kudu tutus. Tutus kuwi apa? Tutus kuwi tali. Kowe dadi tali bisa naleni marang kawula dase. Yen kabeh mau mbok cakke, ngestina kuwi dadine apik. Ning kowe ora kok Kurupati. Sing mbok sanding ming nara praja sing cedhak karo kowe, ming nara praja sing pinter mbombong karo kowe, ming nara praja sing iso nyenengake karo kowe, nara praja liyane sing ora cedhak karo kowe mbok singkang-singkang. Kowe tedhak ning gone kawula ya ora ngertau, sing mbok caketi ming kawula sing mapan ning kutha, sing mapan ana ing karang pradesan, sing mapan ana ing gunung-gunung, ora tau mbok rawuhi, ora tau mbok titi priksa. Mongko ngerti yo. Kowe kepengin dipercaya dening para kawula kuwi janjane kowe ora usah ngetokke brana picis sing akeh. Ning kowe tansah caket marang para kawula. Ragon natine. Gendongen rasaning para kawula. Yen kowe bisa ngrogoh atine kawula, kowe bisa nggendong atine para kawula, wola. Ora usah mbok wenehi dhuwit akeh. Kawula kuwi bakal tresna karo kowe mergo apa? Mergo rumangsane wis digatekke karo ratune, wis digatekke karo pengarepe. Kang mangkono kawula uga bakal gatekke kelawan kowe. Lah kowe ora tau gatekke kawula, kok kowe kepengin digatekke kawula kuwi saiki aku tak takon. Kuwi cara ngendi? Mongko wong Jawa nyebutake, nek kowe moh dijiwit aja sok jiwit, nek moh ditabuk aja sok nabuk. Inggih. Aku tak takon. Kanjeng yang badhe paring dawuh menapa? Kahanan ngestina kok kaya ngene iki janjane piye? Janjane biyen-biyene piye? Kula sampun dawuh kaliyan Paman Harya Sengkuni supados niti priksa dhateng para kawula dhasih. Lah nyatanipun kawontenanipun para kawula tetep kados mekaten menika. Lah kowe kongkon kok Sengkuni?
Coba aku saiki tak takon. Yen perlu lumpukno wong sak ngestina iki, sapa sing percaya karo Sengkuni? Wis ora ana, ning betekne Sengkuni iki cedhak karo kowe, ora ana wong sing wani ngagro-agro, ora ana wong sing wani ngogak-ogak karo Sengkuni, mergo Sengkuni kuwi cedhak karo ratune. Coba to, kowe adoh karo Sengkuni, Sengkuni iki wis digantung kawula ta. Inggih. Klane wen sewu penemban. Piye? Menawi dipun keparengaken kula badhe sumala atur. Yo, piye aku tak takon karo kowe. Menawi jengandika menika nglepataken dhateng kula menika kelintu. Lho, klerune nggon apa? Amargi kula nuwun sewu. Kula menika leres tiyang nomer kalih wonten negari Ngastina. Nanging sampun ngantos kalepatan menika dipun tujuaken dhateng kula piyambak. Mergi Sentana Nayaka Ngastina menika kathah sanget. Anak Prabu Duryudana paring dawuh kalian kula, kula dawuh kalian Sentana lan Nayaka. Tegesipun ingkang sok remen nggenggokaken dawuh Nalindra menika mboten kok kula, nanging klebet Sentana Nayaka Ngastina menika ingkang sami nggenggokaken dhateng dawuh Nata Ngastina. Lah saiki aku tak takon karo kowe, sing milih Sentana Nayaka Ngastina sapa? Lah menika kula. Kula ingkang milih. Lah tegese pancen mbok pilih sing cocok karo rasamu, sing cocok karo atimu kuwi to angkat dadi Nayaka Sentana, ning sing wong apik-apik mbok singkirke. Mengko mundak dadi nyandung trimpet karo apa kang dadi kegayuhanmu, rak ngono to kuwi. Estu penemban kula mboten badhe tumindak kados mekaten. Iya. Piye? Babakan perkawis negari menika menawi mekaten dawuhipun Kanjeng Eyang, kula mboten badhe selak. Wiwit dinten samangke kula badhe bangun miturut dawuhipun Kanjeng Eyang. Nanging kula nyuwun dawuh babar pisan kados pundi anggenipun badhe ndandosi kawontenan negari Ngastina. Kurupati wonten dawuh. Apa Kurupati ora mireng? Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi woro pawarta binandunging Karna. Yen to dina samengko Jawata bakal matedhakake pepakem tumraping para Nalindra kang aran pepakem Makutha Rama. Monggo ingkang dadi lantaran tumedhaking pepakem Makutha Rama mau ora lek coba mung ana Brahmana anyar katon. Brahmana anyar ingkang mapan ana ing ereng-erenging Gunung Kutharunggu ingkang peparap Begawan Kesawa Sidi. Kurupati, yen kowe kepengin negaramu kuwi dadi apik, negaramu kuwi dadi becik, kowe sowana ning kersaning Sang Begawan Kesawa Sidi, sesedha ana Sang Kesawa Sidi, kowe meguru marang Sang Begawan Kesawa Sidi nganti kowe diparingi pepakem Makutha Rama. Yen sira putu Prabu santuk pepakem Makutha Rama, pepakem mau yen mbok gunakake srana kanggo gegaran peperintahmu ning negara Ngastina, Ngastina kuwi bakal dadi negara ingkang becik, Ngastina bakal dadi negara ingkang apik. Matur sembah nuwun. Nanging gandeng kula menika Nalindra, kula badhe tarosan lumin kalian para sepuh. Kuwi luwe prayoga. Moro gage. Sapa kira-kira sing ora sarujuk yen to sira putu Prabu gayuh pepakem Makutha Rama? Paman Haryo. Wonten dawuh. Menggah pemanggipun Paman Sengkuni kados pundi? Sanesipun rumiyin nggih. Kula wingking piyambak kemawon. Bodulno. Wonten timbalan ngadhawuh nggih. Menggah pemanggipun Bapak ing Sukolimo kados pundi anggen menapa kula kedah gayuh pepakem Makutha Rama? Kentos walu gimbol monyor-monyor duk ten kula lontar jelas salah dadi menara raja bolang-baling menika ngaten nggih kula ming dados dawuhipun Sang Mahapura Siwara Bisma menika pranyata jap sawetu nggiling brahmana ingkang awas paningalipun titis pangandikanipun mila tumraping ingkang bapa ing Sukalima menika ming dados dawuhipun Sang Mahapura Siwara Bisma menika saenipun paduka anak Prabu Duryudana anyendikanana. Tumuntun mandhap saking dampar bidal wonten ing ereng-erenging Gunung Kutharunggu sawangsang Begawan Kesawa Sidi ing wigatos nyuwun pepakem Makutha Rama. Kula nuwun mampunten nggih. Menapa sampun dados dawuhipun Sang Mahapura Siwara Bisma menika nyata kepara saestu jejering Nalindra paduka menika kedah tanggel jawab babakan sae lan botenipun negari Ngastina. Menawi paduka anak Prabu kepengin negari Ngastina menika dados praja ingkang ageng tur inggih agung Kuncara Hanjayeng Bawana. Inggih kedah
ginaken pemerintahan kanthi gegaran pemakem aku tara menika kala wau. Kosek. Kakang Durna, pripun Dik Pati? Sampeyan kok teteh babakan pepakem aku tara niku wis ngerti sadurunge napa ngertos merga saking pengendianipun Sang Mahatmi Mahatmursi Warabisma. Lho, kula pun ngerti sadurunge. Nek ngerti sadurunge kok ora paring pangandikan. Mung ngenteni sabdaning Sang Mahatmursi Warabisma. Oh, kula ajrih kalian wisesaning Praja Ngastina. Wisesaning Nalindring Ngastina. Menawi ngantos kula ngrumini dawuhipun anak Prabu Duryudana, dosa napa sing kula sandhang? Nek ngonten sampeyan wis pono babakan pepakem aku tara mapun. Pepakem Makutarama menika menapa? Pepakem pewarah. Kagem sinten kemawon ingkang ngasta bawat perintahaning praja. Ginakaken pepakem menika kata wau. Makutarama. Makutarama. Niku tegese makutha menika sandangan ingkang diagem wonten ing mestaka. Menika makutha. Rama. Rama menika bapak. Tatus Makutarama menika nuwun sewu, menika Wahyu Pecis. Wahyu Pecis senengane kok meng ngawur lho. Sampeyan iku nek omong nuwun nek paring pangandikan kok meng sakepenake dhewe. Mawi kang Bapak Suka Lima sarujuk kemawon nggih, sarujuk kemawon. Kakang Prabu Karna. Yayi. Mboten menawa bar babisan dateng pangandikanipun Bapak Durna menawi cara kula menika lampah ingkang prayogi. Ingkang sampun dipun ngendikaken sangke kiyang Begawan Bisma, Yai Prabu kedah ngendikani menawi dados dawuhipun Sang Begawan Dewa Broto. Paman Haryo. Wonten dawuh nggih. Kandun sakandika Paman Sengkuni. Kula kedah kados pundi? Kula nuwun sewu. Menawi tiyang sami nyebat wonten wahyu, wonten kanugrahan ingkang kedah dipun gayuh menika kula nuwun sewu menawi cara Sengkuni. Kula menika mboten nate pitados kaliyan ingkang nami wahyu. Mboten nate pitados kaliyan ingkang nami kanugrahan. Mekaten. Nggih, nggih. Paduka menika sampun dados nalindra. Cara ngginakaken pemerintahan kados menapa menika wonten ing pangwaos paduka. Badhe ngginakaken pemerintahan cara paduka anak Prabu menika wonten ing purbawasisanipun anak Prabu Ngastina. Nek cara kula lho, menapa mboten saru? Ing atase panjenengan menika Nalindra Gung Binatara. Ing atasipun paduka menika Nalindra Kuncara. Sinten ingkang boten tepang kaliyan Nalindra Ngastina Prabu Duryudana? Lah kok lajeng sesedokan nyembah dramaipun pendhita ingkang nembe kemawon mesanggrah wonten ing Gunung Kutharunggu menawi cara kula menapa mboten damel lingsem. Kula nyuwun mapunten lenggir. Menika namung pamrayogi kemawon. Paduka menika sampun mboten kirang menapa kemawon. Derajat pangkat sampun rinegem. Bebasan dengan dika menika ngakai jagat kemawon saged kelampahan. Bondo dunya sampun tumpuk mati mbun-timbun, mboten badhe telas pitung turunan. Lajeng ginanipun menapa kok dadak ketayalan golek wahyu, golek pepakem. Menawi cara kula panjenengan ing gadahi pangawas wetah tumraping negari Ngastina. Pemerintahan paduka menika ingkang dipunestokaken dening para kawula. Perwara kawula niku kepenak menapa mboten menika namung pambudidayanipun kawula piyambak-piyambak. Lah nek panjenengan kudu nanggung uripe kawula sak negara kaya ngeten iki, sinten ingkang badhe kapintunan? Namung panjenengan piyambak. Panjenengan menika sampun blaba luma, sampun paring dedono menapa kemawon dhateng para kawula. Ya mung kawula Ngastina menika menawi tumrap kula ingkang kedah dipun lepataken, wis diparingi apa-apa, ora digunakake kanthi becik, ora digunakake kanthi apik. Nuwun sewu, menika cara kula. Menawi cara kula panjenengan lenggah kemawon wonten negari Ngastina, mboten sah ketayalan tekan nerenging Gunung Kutharunggu suwita dhateng pendhita anyar. Ya nek ngelmune menika nyata, nek ngelmune ora nyata, arek malah kewirangan. Panjenengan Nalindra kok suwita sawijining brahmana iki ngelmunipun mboten nyata menika tumrap kula wirang bebarang badhe cinacating jagat pinaya ing sami lungkir. Kagat risang kapirangu rinanggul kinembet kambet. Dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati
ya seto kang kutu kering omong ya seto kang naseng tas ing omong omong jagat diobatur. Matur sembah nuwun paman Haryo Sengkuni sampun paring keterangan dhateng kang putra pun Duryudana. Eyang, piye putu? Ngemuti dhateng menawi sampun dipun ngendikaken paman Haryo Sengkuni. Tumrap kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah badal dawuhipun Kanjeng Hyang Mahamur Siwara Bisma. Kula pitang-pitang boten wonten ginanipun kula minggah wonten ing arga kutha Rungkung gayuh kanugrahan. Kulo sampun dados nalindro, kulo sampun gadai wewenang, boten wonten ingkang ngungkuli wewenangipun Duryudana. Tur tumrap kulo, kulo menika dadi nalindro wis paring bedana dhateng kawula kulo, nanging jebul kawulane sing ora gelem budidaya. Nadyan didandanana sedina kaping pitu. Nadyan Duryudana kudu gayuh kanugrahan menapa kemawon nek kawulane ora gelem budidaya, tutur ketawur ora ana gunane. Mula kula nyuwun pangapunten menawi dawuhipun Kanjeng Hyang Paripaksa kula mboten saged nyendikani. Ngeten peprintahipun Duryudana menawi kersa gesang teng Ngastina, nek ora gelem urip nang Ngastina, iki monggo kula aturi kesah saking negari Ngastina mboten dados menapa Kanjeng Hyang. Sidam sekaring bawono langgeng Purupati Purupati wonten timbalan ngerti ya kaya ngene kang dadi wuwusing tembungmu aku mau ora bakal akeh-akeh nggonku nuturi marang kowe satemene nggone pun yang sowan ana negara Ngastina mau pancen tak jarak aku pengen tutur-tutur aku pengen dandan-dandan negara Ngastina nanging jebul pengarepe Ngastina wis wegah nampa marah nampik pitutur becik. Kowe takon gayuh pepakem aku Tarama kene ayo bebaran peperintahanmu wae kowe ora sagup. Wangune ucaping Begawan Bisma wis kalah mandi karo ucaping Patih Sengkuni. Ya wis ora apa-apa Kurupati. Ora dadi ngopo. Yen ngono wis ora ana gunane nggonku dandan-dandan negara Ngastina. Wis ora ana gunane nggonku kepengin dandani kahanan negara Ngastina mergo nalindrane wis ora iso didandani. Sekecakne nggonmu lenggah. Yen kowe ora gelem gayuh pepakem aku Tarama tak etunge telung kedheping paningalku yen Ngastina ora ambruk aja dundang Begawan Bisma pangandhani. Wingis katon le landhep ing Trisula ong netra markata le kabaranang ong Baduna wonten dawuh kan sajai Kanjeng Hyang Bisma duka. Menika sampun apal. Kula menika sampun niteni dhateng pewatekanipun Sang Mahamur Siwara Bisma. Menawi rembakipun boten dipun tampi, tumuntun piyambakipun lajeng duka asinipe menika sampun saben dintenipun. Ning nggih wong salwangsa napa sing dados sababipun menika namung Adi Haryo Sengkuni.
Dewate. Pripun Kakang Durna? Mbok sok meniki pinter ngrangkani atine wong. Aja mung sak kepenake dhewe kowe mesti gawe sengkel penggaling sang Begawan Bisma. Kajengipun manjen ya tak jarak. Kula niku jeleh pendak-pendak rawing sang Begawan Bisma ming rembug babakan katentreman, katentreman lan katentreman. Saniki kula tak takon, pundi jagat sing tesih ketok tentrem niku pundi? Saniki donya niku wis ora ana sing tentrem, donya niku wis ora ana sing ayem. Kok isih ana menungsa sing ngrembug katentreman, katentreman kula menika jengkel. Langkung-langkung anak Prabu Duryudana kok dipun dawuhi supados gayuh pepakem Makutarama. Makutarama niku napa kula tak takon? Apa ya terus negarane bakal apik yen to anak Prabu Duryudana bisa kasembadan gayuh pepakem Makutarama? Tumrap kula ayem lan botenipun negara menika tumrap kula gumantung nyawiji antawisipun kawula lan nalindranipun, ora kok gumantung karo wujuding kanugrahan, ora kok gumantung wujuding wahyu. Boten lho. Wonten dawuh nggih. Lajeng saenipun menapa kula kedah gayuh pepakem Makutarama? Upami mekaten kula mboten badhe sudi menawi kula kedah dados santriipun Kesawa Sidi ing mesanggrah wonten ing ereng-erenging Gunung Kutharunggu. Kula mboten badhe purun menawi kedah kula dados santri derajat kula nalindra kok kula kok nyembah karo wujuding pendhita kula ora sudi. Nggih nggih. Kula nyuwun iku pertikelipun Bapak Penembaduna. Oh, sameneika ngaten kemawon. Sampun ngantos jeneng ngantik anak Prabu ingkang budal dados santriipun Kesawa Sidi menika. Nanging panjenengan kedah utusan dateng satunggiling nayaka utawi sentara negaring Hastina. Sinten ingkang dados wakilipun anak Prabu Duryudana gayuh pepakem Makutarama, Ger? Ing Sring Hastina Maha Prabu Duryudana. Alun wijiling mangandika dhaharining sun. Oh, Kakang Prabu Karna. Wonten timbalan, Yai. Namung jengandika ingkang kula wawas trep lan pantes minangka wakilipun Duryudana minggah wonten ing Gunung Kutharunggu. Pinanggih kalan Sang Kesawa Sidi. Nanging kula mboten badhe ngremehaken derajatipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Liripun kados pundi? Kula mboten kepengin jengandika menika lajeng tumuli suwita dhateng Sang Kesawa Sidi. Dipun suwun kemawon pepakem Makutarama menawi dipun paringaken ngaturaken panuwun, nek ora sepinten bangganipun Kesawa Sidi. Kula suwun supados jengandika saged nggulung pertapan Kutharunggu. Prastawa dhateng Yai Prabu. Kelilan ana kula nyuwun pamit medal pasilan bidal dhateng ngarga Kutharunggu. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar patuko. Kula nyuwun pamit, Yai. Iye, Kakang Prabu karo mung ngatos-atos mugi-mugi slebet ing karya. Menawi ingkang dipun utus anak Prabu Karna ing Awangga margi nadyan negarenipun namung ngalit nanging piyambakipun menika ugi jejering Nalindra. Sampun satrepipun menawi Nalindra Ngastina dipun wakili dening anak Prabu Karna ing Awangga. Bawa Durna inggih kasinggan mekaten. Inggih, nggih, inggih. Padune sampeyan niku wis rumangsa ora dadi utusan ming arep enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Kakak tundak.
Bapak Panembahan Durna. Kula wonten dawuh, Ken. Kula aturi bidhalaken sanggaring para soto Kurawa mbebantu dhateng Kakang Prabu Karna semantun ki Paman Harya Sengkuni. Kula nata ngestaken dawuh. Menawi ngantos kesuwun sidi mboten maringaken pepakem Makutha Rama. Kula paringi purba wasisa. Kurawa kadang kula menang nggulung pertapan Kutha Runggu. Nok-nok ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nanti ini Bapak yang suka lima nyuwun pamit, Ger. Lo semanggakan Bapak Panembahan Durna. Kartomarmo. Kartomarmo. Dimas Kartomarmo. Tulung mang jawil ke Kartomarmo nih. Ma. Wonten dawuh. Ha. Ora neng ngebis, ora neng kene. Ning turu wae. Iki. Budhana kang padha sepa. Iki ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangipun Kakang Dimas Kartomarmo kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanata asukundur ngedhatun celuk saking dampar kencana kirapit gambaran gading kadhiraken sangganing para bancedi mangku ketanggung Joko Palororo ing sampeyan ambil upacaraning keprabun kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata ramon katingal saking Mandrawa kaya tansah katon sesanti kamulyan. Oh.
ngadeg ya kudu nganggo tenaga. Iya. Nek sing sinden cilik-cilik ngadeg kari nyat-nyat. Nek iki nek ora ngampet tambah gancik, ngono. Ora iso ngadeg. Oh, ayo. Iso. Iso wae. Saged lho pun ngadeg ta mriki. Lah iya nek rak rekoso, mula awak ya aja lemu-lemu ta. Iya. Awak lemu-lemu kuwi nyawang ya nek. Heeh. Lah napa? Marahi napa? Maksude awak ramping, awake ora patek lemu ya sing cukupan. Iya, ngono ya. Iya, dadi kebaya. Lah niki pun cukup lho, Pak. Kebaya ya ora ngentek-entekke kain. Terus jari ya ora ngentek-entekke kain. Iya. Sinden kudune saben wong seragame ming entuk jatah karo tengah meter kuwi ya 6 meter setengah. Nggih mboten lho, Pak. Karo nggo ngopo 6 meter setengah? Karo nggo korden ngomah. Oh. Iya. Ayo. Nggih, sugeng dalu, Pak. Heeh, sugeng dalu. Wah, jan yo. Sinden nek mangsa Covid ngene iki malah saya lemu yo. Lah reng apa ning omah ming kaya wong dodol semangka gulang-gulung. Iya. Ora ana kegiatan kok. Anggere iki kegiatan terus meteng ayo wis malah. Sinten, Pak? Ana sindane awake dhewe ana. Kalih nggih. Kalih. Loro apa? Lah kalih Agnes. Oh iya, saiki sing Agnes ora melu, sing siji tetep nekat ayo. Butuh makani sing lanang dadine ya. Sinten, Pak? Sing lanang niku sing pundi? Ora tak duduke ta. Loro-loro. Iya. Nggih menika napa, Pak? Loh, kembang rawe. Oh nggih. Kembang rawe. Silir ya teng mriki iki mabul-mabul. Apa? Niki lho kena iki pas mabul-mabul. Ayo kowe aja. Lim langkah aja mbombo. Mboten langkah pun kula ingkopke iki lho jarike mabul-mabul. Karpete mabul-mabul. Nggih. Lah napa sing liyane karpet? Ya ora ana wong ning ngono mek ana karpet kok. Iya. Kok ya pas ngisor ngono lho, Pak. Dirapeti. Soale umurmu pira to? Lah napa to? Takon sik ming takon umur kok. Kepala 3. Pira telu pira? 34. Oh ya wis gampang. Napa? Dadi kena kipas angine. Napa lho? Yo. Apa? Kembang rawe kok apa-apa. Ora mau sing kena kipas angin ngopo? Klendangmu iki rak mabul-mabulne kena. Nggih, niki jarike barang lho, Pak, lho. Lah iya. Piye Mas Gatot? Ya. Nggih, ngagem mbawa mboten, Pak. Nganggo. Heeh. Dibawani sing apik. Dandang kula mawon nggih. Mergo iki ora ning tratang Ayuja, iki ning tratang Jawa Timur ya. Sa ora-orane. Sak bisa-bisa pamer suaramu iki piye? Iya. Nggih, Pak. Enna. Yogya. Nira. Monggo urung muni bawane apa lho ning sing gender wis tanggap. Iya. Ayo bekas pendhita. Oh. Dadi lantip panggraitane. Iya. Kemistrine wis gathuk. Heeh. Nek ora ya ning ngebis mau wis diandani. Aku engko dandang gula Semarangan ya, Mas. Aku nanti dandang gula aja ya. Apa sih? Cerita
Prabu. Sosrowijayan. Sosrowijayan iki. Sosrowijayan iki nek cara nganjuke guyangan. Kok le notok jarem lho, Nak. Aku melu kaget e. Kali omeng ngono kok kowe kali nek ketutuk apa piye? Mboten lho, ning ya limbuke ngawur lho nek notok iki rak ya ora. Wong tangane ora ketuk kok. Iya. Sesek lho, Nak. Ben. Sasra. Manut cengkokmu ndak? Heeh. Aran petesu wanda. Lelabuhan nipo. Nipo. Prakara guna kaya purune kang den antepi nunggoni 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 sapa ora nunggoni to ora Nuhani terahu tamah ya. Angga kembang rawe ya pamundhan saka minta wacake sik dina jek susu munda nggih salam Pak Wo Puput Popot Pak Puput Pak Popot iki Pak Bayan Toto, Pak Wong Ganggu, Pak Gopok. Salam sukses. Nggih, yeah. Matur sembah nuwun. Ya, yeah. Ya diaturake kembang rawe ya. Jiwa langkaji, jiwa langkaji koko belok. Dem dem. Jiwa langkaji. Apa kok ini juga ini kaya mentok? Lah aku, lah piye nek juga? Anek... Ya orang cocok mau kendangnya, tak
dungdangdut. Wis semelang semelang nek ngene melu ngiwo kabeh. Apa? Heh, nek nengen melu nengen kabeh. Ngono ta mingan? Rasah kuwatir, mulo dikencengi. Napa lho wis tak kencengi, kabeh wis kenceng. Iya. Iya. Senengane joget kok larange ra jamak-jamak. Ora larang, ra iso. Ya ajar mulane saiki sinden ki di apa dituntut iso joget iso nembang. Iya. Nek jogetmu mung ngono terus esuk arep penonton dititeni anggere karo joget mencok. Dikursus ki to, Pak? Eh? Kursus ki. Oh siap, siap. Aku ki selalu nek apa pamundutane sinden ki tak kursuske. Sinden nyuwun apa langsung tak tukokke. Seragam tak tukokke. Ndi? Lho, ha kuwi abang-abang ki. Sing tuku sapa iki? Tuku dhewe. Ha sing ngakon tuku dhewe sapa? Lah kan kowe duwe juragan kok tuku dhewe kuwi lancang jenenge. Lah juragan iki ora gek ndang kok. Hah? Ora gek ndang. Sing anu kembang-kembang kae sapa sing tuku? Anu nganggo duit kas. Nganggo duit kas? Heeh. Entuke kas ki mergo sapa? Mergo disawer penonton. Penonton teko mergo ana pertunjukan apa? Pertunjukan wayang. Nah, sing mayang sapa? Ah, wong saka aku kabeh kowe ki rasane. Mbak nyacul rawel ngono lho dadi cul aku nek cul ya ora ndong cekel cak cek cak cek kok. Diwas caculke malah nondi-nondi. Lah ya. Ora gek cul kok ya koncek piye. Kandhane ngeyel. Iya. Tuku bros ya tak tukokke. Lho, syaraté mung tak nggokke wae kok domo. Lah kok nggokke tekan ngendi-ngendi tangane. Ya ora kok ya dudukane dhewe-dhewe. Duduk apa? Iya, aku wis. Sidora. Yo, kembang rawe. Rasa nganggo gedruk sengit aku. Ya wis mau ya wis kedawan lho. Iki nganti mabul-mabul ra karuan. Ya aku muni kedawan kok nek ra dawa nakoke. Ya sing wajar wae, biasane ora nganggo malam Minggu lho. Ya wis mono kuwi to. Ola, yuk isen. Yo, mangga. Yeah.
Wiwitane longgah jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Anjur ngomong. Ya suwe pamundutan wis komplit no. Ya. Mengko ndak lakone ilang jalure nek limbukan kedawan. Ya. Mergo wayang iki intisarine ya nggon crita. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Ayo diteruskin dhisik critane. Ayo, Mak, tak dereke. Iya, Nggir. Pokoke tetep Kediri menuju kemenangan. Ya. Wis wayahi Kediri menang. Diasta dening Mas Dito kalau Mbak Dewi. Barokah kalan panjenengane muga-muga bisa kelakon. Amin, wis sing disuwun, Nak. Tansah marmaring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyu. Pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati ong ong Thank you.
tan samar pamoreng sokmo sinokmo yo winayu ngasepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana. Tobat, mestine aku bakal budal dhewe marang Kutha Runggu. Nanging wangune Prabu Ngastina dawuh kelawan kadang-kadange Sata Kurawa supaya ngodol kelawan tindak Narpati Basukarna. Iki mengko yen ora ngati-ati malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ning mbok menawa wis dadi kersane kaya Prabu Ngastina, Kesawa Siji. Aja kaget aku ingkang sowan ning Kutha Runggu, prata coba aku arep takon babagan pepakem aku karo Rama Kesawa Siji.
pung. Among cipta pukulun ong tanon olewan kaeksi milo katur ka Condo manik Om Prasasat Rageng Ulun Sumemba ing Oh Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng Anoman sawetara nggonmu ngadhep ana ing pertapan Kutha Runggu padha rajo sak praptamu Anoman tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula Pramban kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya senggono tak tampa ora liwat pangestuku tampanono kula pun dinggo jimat paribih dayan ana ing kasantosan namung ngendhatosaken gawuh raos ing manah sakathahing para santri ing samya mangarsa mangersa paduka Pramban teka namung ing ngabdipun Anoman ingkang kacaketaken pisuwanipun kepareng kula cemadhong dawuh ya mung isih sangga runggi kang dadi penggalihku Anoman ngertiyo lamun jagat iki wis wanuh kelawan senggono yen to sira iku suwijining brahmana ning pertapan Kendali Sada mongko nggonmu dadi brahmana ku wis mataun-taun yang perlu mangabat-abat nggonmu urip ana ing Kendali Sada mesti wis tuwuk dahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan babakan kabrahmanan nanging kena ngapa lah kok dadi sira isih suwita marang Kesawa Sidi aku kuwi mung pandhita gunung kurang pangerten sarta ngelmu
upama ditanding kalawan Anoman mesti wae isih adoh sungsate. Nanging apa kang mbok upadi dene kowe suwita marang Kesawa Sidi? Nyun mampunten Pramban. Tumrap ing ngabdipun Senggono. Inggilan cethek ing elmu satunggiling Brahmana menika mboten wonten pundi piyambakipun cumondhok lan mboten katondo dangu lan botenipun anggenipun madeg Brahmana. Tumrap ing ngabdipun Anoman. Menawi tasih saged urmagang raganipun ing ngabdipun Anoman miwah tumangkaring pikir menika tasih sembodo. Mboten kendhatangipun anggen kula tansah ngudi ngelmu miwah undhak ing kawruh. Langkung-langkung paduka Penemban saestu ketingal mencorong cahyanipun menika katondo bilih paduka pendhita ing nembe winongpong dening dewa. Mila wonten satunggiling panyuwunanipun ing abdiwon Anoman ing badhe kula aturaken dhateng paduka Penemban. Apa to ingkang bakal sira takokake lawan Kesawa Sidi? Penemban sampun dangu anggen kula gesang wonten ing alam Padang. Kula sampun kewawoken nyumurupi dhateng kawontenaning jagat. Kula sampun jeleh nyawang dhateng kawontenaning donya. Ingkang pranyata kebak ing apus-apus. Tuwin sak mangke saya tumangkar angkara murka budi candolo. Monggo kula menika sampun keladuk sepuh kula menika sampun boten sagedipun wical wilanganing umur kula. Kula namung kepengin sanget enggal sowan dhateng ayunanipun Gusti Ngakarya Jagat. Penemban menawi paduka priksa benjang menapa wancing ingkang tetepaken kula sowan dhateng panguwasaning Gusti Ngakarya Loka Penemban. Mas tu nama sidam sekaring bawun langgeng. Anoman wonten timbalan. Wong kang pinaringan umur dawa mono wajibe syukur. Akeh wong kang nandang loro padha mbudidaya golek tamba supaya pinardawa uripe. Nanging sabab apa Gusti paring nugroho marang Anoman pinaringan umur dawa teka sira malah gresula kepengin ninggal tekaning pati. Mongko wong kang urip ning alam Padang ngono yen to kebak panggresula yekti uripe bak ora bakal tinampa dening panguwasaning dat kang murweng dat. Senggono yen to sira takon babakan pati uripmu kelawan Kesawa Sidi aku ora bakal wani ngaturake sabab yen to aku menehi tanda-tanda besok kapan gumun bakal sowan marang ayunaning Gusti. Ateges padha karo aku ngungkuli marang panguwasaning sing moho luka. Mula ingkang sangka kuwi Senggono, nggonmu pinaringan umur dawa mau tansah ngucapa syukur. Akeh wong kang pinaringan umur cendhak wae padha kepingin umur dawa. Lah kok dadi kowe pinaringan umur dawa teko malah gresula kepingin ninggal tekaning pati. Yen ngono kowe ora nyukuri lawan uripmu dhewe Senggono. Sikron dedeng gayung akoso sira risang Ramandaya pati. Ana yaksa guncang kramarane wel katak sini. Aduh Penemban, sewu-sewu kalepatanipun ngabdi tadah wadono ngantos mboten mitang babakan menapa ing sampun paduka ngendikaaken anggen kula mboten nyukuri dhateng kawontenaning gesang kula. Ing atasipun kula menika pinaringan umur panjang parandine kula anggagas babakan pepejah. Kula nyuwun pangapunten Penemban. Gusti kuwi maha murah, Gusti kuwi maha adil lan Gusti kuwi maha pangapura. Yen to ana panalungsa jroning atimu ingkang kandhas tekaning batin kan wurunga Gusti tertentu prisa kang mangkono bakal gedhe pangapuraning Hyang Mahanasa. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Senggono wonten paring dawuh. Gandheng iki manci bedhug mongko aku kudu ngaturake panembah kelawan panguwasaning dat kang murping dat sarana manembah ing manci bedhug. Mongko dina samengko kutha Runggu bakal ketekan dayuh ingkang nedya ampiak awur-awur. Nedya ngiri gudho kelawan kasutapaning Kesawa Sidi petukno ladenono dayuhku iki aja nganti gawe gelo Senggono. Ngestuaken dawuh Penemban.
ana dongeng ndek-ndek si tanunggal paten ana tamunggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan ora panglik putih memplak iki Anoman dasar keporo nyoto iki ora pangling poro soto kurawa dampiak-dampiak munggah ini ngarga kuda runggu iya senggono onong marat apa kang dadi perlemu dini kue mapan ini pertapan kuda runggu dadi siswa ning begawan kesawa sidi ingatasi kue pendito pus mataun-taun cemondok ini kendali soto lalu dadi kue malas wito marang pendito gunung ingin durung karuan ngelmune kurasa kokian gunung sing tanpa gunung merasa kita takoni Kurawa tekan kutha runggu bakal duwe gawe apa sowan sang Kesawa Sidi wigatine nyuwun pepakem makutha rama yen pancen sang tawa pedhawan Kesawa Sidi ora ngeparengake Kurawa sowan neng pertapan kutha runggu apa kakon tak gulung pertapan kutha runggu yen perlu tak pateni sing aran Kesawa Sidi Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal wanudya yukur waking ho ngecumang deleming ngandar-andar ngendukur kemewat ucapmu kaya wong regem jimat keparat kaya wani dilat persiabang kowe ngame-ame sedaning sang begawan Kesawa Sidi konangan cantrike Anoman lan tak gulungi gendiramu tak babati gamanmu wah wani haru Kurawa sing tawet dene apa ora minggat ngarep paming karto marmu tebak dalamu ini marganing patimu singolino prapting lalis karto marmu Oh,
Udah. Tumbak, tumbak. Sopo iki? Sastro Jendram watak naji jaya kaya jawa kok gak cerewet modal hut wah waduh
Widel. Aturi wuningo piye nyuwun pangapunten Kurawa bubar mergi cantrik-cantrik Kutha Runggu menika mboten namung kawula lumrah. Lho sapa sapa sing wani mbubarke Kurawa? Sapa sing wani mbubarke Kurawa iki sapa? Anoman. Anoman nggih. Kula mengsah Anoman. Kula sumanggaken dubat beting ngalor ngidul. Kula beto tumbak-tumbak disaut. Tumbak sendek kewit, candak rambut kula. Dinger dodo kula pas ke tumbak diek. Nek mboten kula wis mati. Kula sumanggaken. Kula beto tumbak mboten namung setunggal. Ning kathah tumbak kula uncalke Anoman kerido, cuat-cuit, munyuk, nesu. Tumbak cekel buang, tumbak cekel buang. Kulo diajar, man. Kulo semangga akan. Kuih ngapa ya, Dur? Lekannya ajeng maju. Kulo-kulo Anoman ajeng maju, kulo blubuk. Ngadepi Anoman. Anoman ketemu kali kula terus dheweke niku mele-mele niku man. Cuit-cuit-cuit. Kula bingung, untune putih-putih ketok kabeh. Terus kula njegok kaya kilik. Munyuke mlayu. Suweneng suwe munyuke mboten wedi kilik. Ha kuwi tandane nek kowe ora tau ngerti ledhek kethek. Kowe wis tau ngerti urung? Nanggap ledhek kethek kae munyuke numpak kire. Moco. Dadi nek munyuk iki ora wedi karo kirik malah kadang kala sok kekancan. Lha kuwi lho, apike kewan iki nang kono kuwi. Munyuk kuwi iso kekancan karo kirik. Menungsa kon kekancan kok angele ra jamak-jamak. Beda penemu, beda ide wis nesu-nesunan. Mongko wong tuwa iki kalah karo cah cilik. Kok ijo? Cah cilik kae nadyan tutuk-tutukan watu ning ora ret 5 menit do dolanan meneh. Nenek wong tuwa iki kepengkok swara sithik kuwi neng-nengan tetaunan. Betul ya cangkem sampeyan, Gus. Karo wong tuwa kok nyangkem-nyangkemke. Maju meneh. Boten kalah kula punen. Cuci manggaken, Mas. Wah. Lah ngerti nek mungsuhe Anoman. Mungsuhe Anoman ha trimo bali kula. Nggo ngopo teng Kutha Lunggu malah mlekoso. Sapa Kurawa sing arep njajal Anoman? Watak-watak. Citraksi. Keman. Arep maju perang po? Mumung-mumung suwe sinten? Anoman. Wah, mumung-mumung munyuk ratoto. Anoman munyuk kuku-kuku kula menungso nek nganti memenungso kalah karo munyuk niku isin. Mumula kula ajeng maju. Rene, nek omongan ora nang jero kotak. Nggih, Mas. Nah, ketok wayang iki ketok sing diomong iki ketok. Dadah-dadah dasar kepara nyata. Kakang Kartomarmo kalah. Dheweke dadane ditancep tombak. Kakang Sorsor Sortayu kalah. Durma Gati kalah. Iki mengkari kowe. Ba. Baiklah. Maju. Kuku kula tantang iki ngene iki, Man. Tantangan. Anoman. Ono barat. Sopo kuwi? Lek. Lek no mripatmu ga. Nopo, Man? Gatekno. Gatekno gobokmu iki kirararara den cici. Cihui. Cihui.
Citraksi, Citraksi. Kok kowe ora kelakon mati. Mati. Dening asu, asu. Aku kelakon aku melihat dudu. Memantau dudu. Kelakon memakan dudu. Ini ku lho Susuwito. Maguru kakak karo kowe. Aku trimo nganga. Ngamuk dudu. Nganga. Ngapalke dudu. Sing ngadeg niku lho. Moh aku. Kelakon nganga bekti karo kowe. Rasaku kan debangal. Ayo nek pancen mani mrene yo. Baik. Nang kene margino. Dudung. Mar mari regal. Niku rak roti. Mar marganing pati mulgane kowe. Raden Citraksi. Iyo. Edan. Kok iki wis tuwa? Iya. Wis dadi pendhita pipi pirang-pirang ta taun. Umurmu wis pirang atus ta taun. Ning kok wulumu isih apik. Obate apa, Man? Kowe kira ini arep perang apa takon obat? Memeng takon. Diupokoro. Babu. Lho. Diupokoro kok babu. Aku tekan kene minangka wakiling Prabu Duryudana kepengin ketemu Begawan Kasidi. Kesawa Sidi. Nah, Begawan Kesawa Sidi. Sing wigati babakan njaluk pepakem Makutuk. Makutoromo. Makutoromo. Diwenehke apa ora? Nenek diwenehke seslamet Begawan Kesawa Sidi dadi pendhita ning pertapan Kuku. Kutarunggu. Neneng nek ora diwenehke kelakon ana pendhita tak cacah. Cacah marica hehe. Kelakon tak cacat cangking sirai. Kuar nyangking mestakaning Begawan Kesawa Sidi kalah no Anoman. Loh, wawani karo. Sing dapat ini apa? Ngadek. Kok ngopo? Kok apa aku sing tekaning pati? Nyo, ngantemo disik. Wah, kendel tenan. Iki tau tak tamake gunung jugruk sesegoro asat. Tanganku tengen tau tak nggo ngantem gunung loro jugruk. Nyo tibakno. Mama mati dereng aku kowe. Wo. Ora apa-apa. Ora krasa lara. Mburi wae piye nyo? Wedian. Ora loro. Wah elok ta. Papancan kowe wong digdaya. Ning gandeng aku wis ngantem, kok kowe durung ngantem. Aku isin. Walesen. Walesen legane atiku. Nyo. Nggon sirah apa nggon dada, apa nggon mburi, aku manut karo sak perintahmu.
innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tutup dongake ya, Man. Iya, Raden Citraksi. Piye iki? Tak sawang kaya legayeng kok ming. Saan teman kok nglitak. Aja mlayu ana, Man. Hehe, matane. Wo. Papa balik. Balik dengkul murah. Pun susu manggake Man, kula ora iso keluarga pusar Man. Sampun adat saben kok nggih. Ngedhabiah kokean cacah ngrebdo tanpa guna. Nadyan kathah parandiri boten saged mungkasi karya amargi ing dados bebeteng ing Kisawa Sidi menika pandhita ing Kendhali Sada Panoman. Lho. Senggana inggih. Lha ta. Gugu karepe dhek. Saking panginten kula menawi anak Prabu Ngawangga menika namung ginakaken rosaning raga, tuwin kasektening raga mboten badhe saged ngrampungi karya. Saenipun dipun tegeli. Tegesipun ngados pundi? Ngliga pusaka ingkang ampuh. Anoman dipun pejahi babar pisan Begawan Kesawa Sidi dipun sirnakaken kemawon. Capengarna mawi wingis katon lirandheping Trisula. Mawa merung abiro. Kula terus minggah. Anoman kalian Kesawa Sidi kula babar kepisan. Ginakaken menapa? Kyai Kunto. Menawi mboten ginakaken Kyai Kunto mboten badhe ngrampungi karya. Kula terus minggah, Man. Anoman Kesawa Sidi cetha-cetha kowe bakal wani nang panguwasa negara Ngastina. Iki Senopati Ngastina Narpati ngawong geng bakal mungkasi uripmu kowe. Anoman apa dadi Kesawa Sidi? Soekarno ora jumbuh karo Kanalindran Sarta Kasinopati ning Narpati Ngawangga. Durung babak kulite durung putung balunge lah kok nibake pusaka Kyai Kunto. Yen tak tamani dodo mesti aku bakal tekaning pati, mongko tak waspadake playuning Kunto ngener ning pertapan Kutha Runggu. Tanurung omeng bakal gawe cintrakaning pepundhenku Begawan Kesawa Sidi. Aja aluk kelangan tak saut mbuh dadine Narpati bakal. Mesem ing Wardaya. Sang Basukarna nglepasaken Kyai Kunto. Nalika semanten, tanana ingkang kinarya lisan kejaya mung jangganing pandhita ing Kundalini Sang Begawan Anoman miwah pertapan Kutha Runggu. Panandritan Graita. Cukat tampil trengginas Sang Anoman sigra nyaut Kyai Kunto pusakaning Narpati Basukarna. Dupi mulat Kyai Kunto sinaut dening Sang Senggana. Temah pepes bayu kang tapis anjolo kepati nengke Sang Suryan Mojo. Waduh mati aku. Waduh. Waduh mati aku.
apa nggir? Kok jelih-jelih kados lari alit? Aduh, paman. Pejah kula, paman. Lho kok pejah sebabipun? Mboten kanthi kanyono-nyono. Kiai Kunteng yang sampun kula pasaken. Pengajap kula mejahi Anoman kayan pun ngremuk pertapaning Kutha Runggu. Nanging cukat trampil terngginas Anoman nyup saking Dirgantara. Anyaut Kiai Kunto kasang samangke Kunto dipun beto dening pun Senggono paman kados pun digesang kula. Nuwun sewu. Panjenengan menika tasih kathah pusakanipun teka namung kecaran pusaka kados mekaten kemawon bingung penggali panjenengan nggih. Mbah inggih sampun dipun ikhlasaken kemawon. Menika gesang kula. Menika piandel kula menawi kula kecaran Kunto persasat pepes bayu kang tapis wastra lungset ing sampiran sarah munggu ing lautan. Paman, kula badhe mlebet telenging wana laku topo, mboten badhe mudharang kula tampa menawi Kiai Kunto dening wangsul wonten tanganipun Narpati Basukarno, paman. Nyuwun agung mugi ngayomana marang praja ing amarta sak isinipun nuwun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati rayi para ing amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat nuning nggih yai sakalangkung bombong raos ing manahipun ingkang raka Indrawati sareng kula tampi timbalanipun Maduka Yayi Prabu kadangipun kakang Yayi Prabu Darma Kusuma sampun kula tampi akarya bombong raos ing manah asung masganipun Maduka Yayi Prabu namung kepareng ingkang raka ngaturaken budi astawanipun ingkang raka kunjuk ngerso Paduka Yayi kadang kula ing amarta kula pun dinggo jimat paripin dayanono ing kasantosan mugi amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu ing Dwaraka inggih Yayi kula kinten mboten kirang prayogi pisowanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika wonten mroja ing amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu Koko Prabu Mandura sarawuh Maduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa katuran karaharjan rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu sesembahan kula ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Pathik Indra Jala Dewaku iya Yayi tansah pinangkaning kawidadan ring sami kula sowanipun ing Raka ing Mandura manggya widodo sowan kula durga mendhak kula sirna namung keparenga ing Raka ngaturaken salam taklimipun ing Raka ing Mandura kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu kula cancang pucak ing weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing madyaning datulya negari ngamarta Koko Prabu Yayi Prabu inggih sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing Raka ing Mandura wonten ing praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yayi Yayi Prabu Ngamarta Kresna kakangku aku maturake basaku katuro Kresna kakangku kadanging pun kakang Dimas Werkudara iya
Siap diaturke bakti kalawan pun Kakang wis ndak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadake jimat. Ora liwat prayoga nunggon mlenggah. Werkudara iya, kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ing Brajeng Amarta Dimas Dimas Harya Werkudara. Awa dene bule Kakangku aku ngaturake basaku katuro. Bule Kakangku. Werkudara ndak tampa siap diatur bakti kalawan pun Kakang. Ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat padha prayoga nunggon mlenggah ning datul ya Brajeng Amarta. Yo, Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ana ing Brajeng Amarta dina samengko iki, Yayi. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Koko Prabu Indrawati sumawono Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa Dimas kadhangipun Kakang Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana yo Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna lumun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan mugi kasekecak wangen jengan dika lenggah Koko Prabu yo Janaka kaya wis ora kurang kepenak Arjuna kaya wis prayoga wertanipun Kakang ning Mraja Ngamarta Koko Prabu kula ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kembar ndak tampa atur bekti kelawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Yo kembar. Ndak tampa sira atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana kembar Nekula Sedewa. Kula pun ninggo jimat paripe dadosna kasantosan. Nggih kula pun ninggo jimat paripe. Amawakono kabagyaning gesang kula kasekecak nanggenipun enggak Koko Prabu. Yo kembar kaya wis ora kurang kepenak. Praptaningipun Kakang ana ing Praja Ngamarta. Yo kembar kaya wis prayoga. Yayi kadhang kula Sedewa. Nuwun sewu Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecula ingkang saderengipun. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayoko bilih riki lenggan menika paduka badhe kemarang tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ingkang raine dhang rakit rata kencana kinari amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawer kinari amiji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werdo Koko Prabu Indrawati jagat pasesaning Bathara Wayah Tara jagat Yayi kula wonten timbalan ing adawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh bombong manahipun ing Raka Indrawati namung semanten Yayi kula suwun tata upacara ing ngaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indrawaraka sabab sampun marambah maka ping-ping kula sowan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing Raka Indrawati menika tan prabeda kula wangsul dhateng negari Indrawati malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken bencang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kemirunggan nedya tetinjo dhateng Brajeng Ndaraka kaicalna jiga lawan Pekewa Durgama Sangga Runggi Ndarawati karengku kados dene Ngamarta Yayi matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya keparang kula cemadung dawuh menggah menapa to sababipun dene paduka keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta kula nedya midhangetaken ingkang tetela ngangrungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Indrawati Yayi kula nuwun malih-malih menapa sawanipun ingkang Raka Indrawati ing sepisan menika tuwi dhateng karajaning kadang-kadang kula para Pandhawa jersawetawis kula mboten pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa nenging raos sing enten bangkit pinambeng malah mangsa kala sakmangke wonten tetamba kadang-kadang kula para Pandhawa ngamentaraken pasewakan wonten madyaning Datulaya syukur mangayubake sekti jumuru dene rayi-rayi kula Pandhawa tansah pinayungan kawidadan niring sambi kala matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu wonten ingkang salajengipun Yayi malah-malah menapa sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta dinten sakmangke
estining manah namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng saking kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang raka ing Durawati Yai Prabu Darma Kusuma Gandra ingkang puspita rum asiring samirana mri sekang gadung oh ngas gandanyo renaning dia Koko Prabu dene paduka paring dawuh ing kemekaten yayi nyun sewu malah-malah menapa menapa ing ngaturaken menika jumbuh kan menapa sedyanipun ing raka ing Durawati ingkang mestinipun Pandhawa menika tansah sumindhih dhateng pangwaos paduka bebasanipun Pandhawa menika ngendika sklimah tindak semecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan maduka Kanjeng Koko Prabu namung teko dinten sak mangke wonten miyos sing pangandika Jeng Koko Prabu aring dawuh bilih rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa Koko Prabu kepareng mambabaran ingkang sejati yayi nuwun sewu wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tanglengganing dinten sak mangke menika negari Durawati kados ketaman welak ing Jawata negari Durawati kados ketaman Pegebluk kathah para kawula ingkang injing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mongko sampun boten kirang-kirang ing kula ngupaya brahmana kuwiku pandhita winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tenantuk karya mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi alampah sare naritis semek ron raja mula bebantal boto sarimbak nalika semanten nampi sasmitaning Jawata bilih negari Durawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing raka ing Durawati yayi nuwun sewu yayi mboten nampa kula wantun namunggal dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula mboten nampa arep barba pisan dhateng aturipun yayi Kresna babar pisan mboten namung sanget mboten nginten wanci enjing Yai Prabu Sampun Prapto wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa to sababipun Yai Kresna dene sowan dhateng negari Mandura tumuli Kresna waloka dhateng neraka ing Mandura kawontenan negari Durawati lan badhe nganti ing neraka sowan dhateng negari Ngamarta kinarya saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ing kunjuk paduka Yai Samiyaji sanget mboten nginten bilih negari Durawati ketaman Pagebluk ing madal saliring usada langkung-langkung mboten nampa kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Yai Kresna menika babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ing saged madhangaken Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau mila sampun mboten nampa maneh menawi antawisipun Ngamarta lan Durawati menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura mila suruh sanget panyuwunipun ing raka ing Mandura
dinten sak mangke keparenga Paduka Yayi Prabu suka sak biantu dateng bot repotipun kadang kula ing Dwarawati Yayi. Koko Prabu sedaya pangandikanipun Koko Prabu ing Dwarawati sampun kula tampi. Namung gandeng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak nanging klebet werku Dara Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa. Mila menawi wonten keparenging nggalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yayi werku Dara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Indrawati. Nadyan werku Dara mbok dawi munggah gunung jegur segoro. Ora bakal wegah. Watu dados sarana waluyaning projing Durawati. Werku Dara samapta ing gati sawiga ing diri Koko Prabu. Nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan. Watu dados sarana waluyaning negaring Durawati kula mboten badhe selak. Koko Prabu, nagan kula kadawan mlampah ing tebih. Kulo sagah waton dato sarono waluyani pun projeng Dwarawati. Koko Prabu, nadyan kulo kadawan beto barang ngawrat kulo mboten badhe selak. Waton dato sarono waluyani pun projeng Dwarawati. Koko Prabu, Koko Prabu, Paduka midhanget piyambak kesagani pun poro kadang. Waduh Yayi, handato saken suka marwoto soto manaipun ing ngoroko ing Dwarawati. Ing mekaten doyo-doyo kulaturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedhata tindakaken dening para Pandhawa Puntadewa mboten badhe selak. Yayi, nuwun sewu. Mantres sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih. Negari Ndarawati saged waluya nirmala temajati menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ngraka ing Ndarawati. Wondene sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi, negari Ndarawati saged padhang. Tumuli oncat saking kepeteng menawi negari Ndarawati kedah tinumbalan pusaka ngamarta inggih menika pun pustaka jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Lenglengeng griya mangu mangu mangungkung mangungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin yen tantulusa amangku sang jahutama Nalindra mudha wuwuse angrerpa Nalindra mudha wuwuse angrerpa Miat lamening kalangkuan aglar pandan moncar Nonlir kekunang surung om Curam sorote tan kadang kasoran pacaring Madani pasrah kan negari Ngamarta. Sanata Ngamarta Prabu Darma Kusuma midhangetaken sabdanipun ing Raka Indrawati. Dadi legek jroning kalih. Nalika semanten kasaru geger madyaning pasewakan. Katren Joswanipun utusanipun Kelurah Semar Badranaya. Nenggih Kelurah Petruk Kantung Bolong ingkang nganti ngrayi Kelurah Bagong. Minggah datuloyo nerpepeh nerpepeh pindho soto matangan kaya kagiat kang samya mulat.
Diko Paduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Ngamarta sumawana Bagong kang munggah wonten ing